diikuti ribuan santri. Mendorong lakukan dari kami berjaya kami lagi. Sak terawian sak Quran. Kalau itu karya cuma akan mau hujan kadang ya Allah. Sak terawian sak Quran. Nah, ini terus kembali mulai bisa sampai sholatkan rampung jam terus. Hukum-hukum awal diri lukiran bong-bong di hati ini mulai hukum-hukum lukiran awal diri dunia akhirat. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ولسلامة ديننا ودنيانا وأهلنا وذريتنا إلى آخر الدنيا حلانا وصالح وعلى نبينا وعلى كلية صالحة وعلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم باب الشفاعة سيدنا المحبوب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وآله وأصحابه وسلم المهاجرين والمهاجرين وصلى الله عليه وسلم وجميع أتباعه وشهداء علماء أولياء والصالحين والصالحين المعرفين وجدودنا وجدتنا وآبائنا وأمهاتنا ومن نكون علينا وفرض لنا ولهم وإلى حضرة جميع مؤلف الكتب ومصنفها وشارحها وإلى تأمينا كبرنا وإلى حضرة معلمنا ومعلم معلمنا ومشايخنا وشيخ مشايخنا وأستاذنا وأساتذتنا الأحياء منهم والأموات خصوصا إلى معلم صنع قارئ سامي مستقيم هذا الكتاب إلى حضرة من حضر في هذا المجلس بارك الله في حياتنا وعلومنا وبارك الله في أولادنا وأرزاقنا ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النجاسات An-najasatu bab nerangaken pira-pira najis. Najis inggih punika perkawis ingkang kotor menggah syarat. Perkawis ingkang kotor niki ingkang menjijikkan. Boten kotor ketan niki kotor dalam artian menjijikkan. Menjijikkan mungguhipun syarat. Hukum syarak mengatakan niku barang menjijikkan niku termasuk kategori najis. Lah napa mawon sing kon terangke kategori syarak najis niku nomor setunggal batang atau maitah. Namun kitab itu niku batang niku mungkin berakhir pertama dan adamu wal payun untuk disebut maitah. Tapi cerita iki pertama niku maitah batang. Batang niku napa? Batang ingkang sanesipun batang manungsa, anak Adam, batang walang lan ulam toya. Menika suci. Jadi bangkai batang sekali lagi bangkai itu apa? Kemarin pun Zakatul hayat hilang kehidupan tanpa melalui penyembelihan sah secara syar'i. Secara syar'i. Awalnya dulu bahas batal itu akeh banget. Hal-hal yang terjadi dengan maitah itu kata banget. Tapi intinya memiliki batang selain batangnya manusia, selain batangnya walang sejenis walang-walang, selain batangnya iwak banyu. Niku najis.
Tapi nek manungsa walang iwak banyu senajan mati ning grumbang mati ning kali iku tetep hukumnya suci. Hukumnya suci. Oh, datang. Wong aturaken datang itu napa tidak melalui penyembelihan sah secara sah. Kadang-kadang kita itu terlena dengan keterangan hewannya itu hidup atau terus disembelih. Nek nyembelih itu kadang-kadang hewan itu urip tapi nggak hidup. Loh, ini pun keterangan nih, urip kok nggak hidup. Ada suatu kasus ngeten. Umpamanya di depan asrama itu ono titik ketabrak. Titik jago ning asrama karo putra, karo Pak Imron itu titik ketabrak motor jebret. Bar titik ketabrak motor, terus mendadak minggir rada lepek-lepek gitu bener. Lepek-lepek. Titik ini ku dicekel Pak Budi Satpam. Duya kalau Pak Budi terus dicekel Pak Imron titik ketabrak motor saat mati dan dibelah. Kemudian kalau Pak Imron dicekel, titik kalau Pak Budi dicekel terus dibelah. Nyet. Pak Budi muni alhamdulillah titik ketutupan dan ini tersembelih. Pertanyaan nih, cara hukum syara niku batang apa mboten? Cara hukum syara batang apa mboten? Cara sampeyan mboten batang. Cara kitab niku termasuk batang. Napa sebabnya? Sebab titik sing ketabrak motor sing sak jam rong jam meneh mati niku hakikatnya bukan hidup tapi dia sudah menjadi batang. Alasannya napa? Karena terigu mboten enten istilah hayatun mustaqirah. Enten istilah tulis mawon sana. Hayatun mustaqirah urip sing tenang, ora urip arep mati. Nek titik sing ning titik Pak Imron sing bar tabrak motor niku jenenge urip tapi arep mati. Hakikate niku pun dihukumi mati. Loh, ngeten iki kuatah iki ketapuk-tapuk ngeten niku. Rata-rata ana titik ketabrak langsung bapak niku goleki lanjut terus dibeleh. Rampung muni alhamdulillah. Padahal dibeleh ora dibeleh lan saja bahkan 2 menit 3 menit niku mati. Nek ngeten niku pripun tidak ngefek dibeleh tuh orang padha wae batas krono napa itu tidak ada hayatun wairu mustaqirah. Uripe itu sekedar meneh mati. Jadi itu bukan termasuk penyembelihan sah secara syar'i. Paham? Ini sering terjadi di sekitar kita. Niku namine napa batang walaupun dibeleh. Walaupun dibeleh kalau Pak Imron ngek tetap dihukumi batang. Cara sah bismillah kita lu bismillahirrahmanirrahim tambah dadi batang. Sebabnya napa iki wau tanpa melalui penyembelihan secara sah. Iki nek kita bejuripun takrif itu lebih betul penjelasan ya yang lainnya. Nah, dari sini paham ya, bisa diterima ya. Ono kasus kata itu, titik sampean ketabrak, kira-kira sampean terus dan cekel, boleh latih, kok didiamkan? Didiamkan mau, adekan mau dibeleh, dan cepat boleh mati. Tapi dibeleh utawa orang dibeleh, nek engkau mati, niku dibeleh baca. Tapi kok orang mati dinten mawon dalam jangka waktu kok ada 1 hari 1 malam dia masih tetap hidup, berarti itu hayatun mustaqirah sesuk dibeleh. Lho, tadi lho. Jadi itu membedakan yang benar. Niku sebenarnya niku batal. Saiki orang mati tapi ora dibeleh. Ono kasus mati ora dibeleh. Enten contohnya, ono kambing
Meteng. Iki sok enten to. Ana kambing wedhus meteng. Terus wedhuse dibelah ngek. Ning jero ana anake. Ujug-ujug dibuka anake mati. Wong ibuke mati kok. Anake melu mati. Bagaimana hukum anak itu janin yang ada di dalam kandungan itu dibelah? Niku hukumnya halal lan nikmat. Halal hukumnya. Sebabnya apa? Matine betul disebutnya, iya, tapi matine janin dalam kandungan mengikuti matinya induk ketika dibelah. Rasa takut dari rendi, alam kaya wong kono wae. Rasa takut. Nek dalam usul fikih niku tabiun. Artinya barang yang mengikuti itu hukumnya mengikuti. Tabiun hukumnya janin anak wedhus sing durung mau mati ijene jero janin termasuk mengikuti induke mati. Nek induke datang jerone dadi batang. Nek induke mulai mati dibelah anak sing jero weteng yo dadi halal. Allahumma paham ya? Itu yang pertama. Jadi batang itu najis. Wis apapun yang terjadi batang itu najis. Kecuali yang kemarin batang wis jadi napa? Set dan batang wis jadi belatung. Belantungnya hukumnya suci, itu adalah hukum istihalah. Dalam kaitan fikih itu namanya hukum istihalah, berubah bentuk. Maka bentuknya batang yang setelah batang itu betul bentuk batang sebagai sesuatu saat ini belantung. Akhirnya nopo saat ini yang dihukumi belantungnya sete betul batangnya dibuang. Itu yang membedakan. Nomor kali, itu. Nomor kali. Lah, nek manungsa napa manungsa najis apa boten najis. Batang manungsa mosok muni batang kok ngoten lho. Manungsa dibelah boten. Wong manungsa sing mayit niku boten najis. Sampeyan ora usah dalil-dalil kan innamal musyrikuna najisun. Nggih. Wong musyrik niku najis kan nek najiran. Lho, kan ayat Al-Qur'an itu wong musyrik niku najis. Lho, terus iki kok dikatakan wong musyrik. Wong kok boten najis. Padahal ayat Al-Qur'an itu innamal musyrikuna wong musyrik niku najis. Iki nek pengen ngertos hukum dalam ayat itu wau sing dimaksud najis niku najis itikad salah itikad menjijikkan ritual kotore itikad bukan kotore awak. Sehingga wong sing berketolan innamal musyrikuna itu tidak selamat karo wong non muslim ra gelem. Kok innamal musyrikuna kan najis. Tapi kan orang non muslim najis tidak selamat betul turun dari ayat innamal musyrikuna padahal yang ambil dalil itu salah dalam hukum. Yang dimaksud najis itu najis atine. Najis etikot yang salah, bukan najis badan. Gitu. Salaman karo orang tetap salam betul orang salaman itu tangannya suci ya suci, nek tangannya kotor ya tetap najisnya itu bukan najis. Selain anak Adam, walang lan iwa. Ya. Nek iwa itu pripun? Bangkai nek iwa ini perlu ya lebih sering sok konasa. Iwak niku pripun? Iwak niku bangkene niku boten najis. Tapi nek jero bangkene bisa ada najis. Iki harus dipahami. Bangkene iwak niku najis. Sampeyan tuku iwak dramen. Tuku iwak dramen niku kok iwake gede. Niku jerone ana najise. Kudu diblek ora kena langsung digoreng sak dramen tanpa diblek. Nah, nek iwak niku wau iwak gede pasti diresiki najise. Nek iwake cilik langsung digoreng boten napa-napa dimasak iwak-iwake boten napa-napa. Pertanyaan, ukuran cilik kali gede. Tuku pindang
tuku apa? Tanah itu apa? Gede. Tidak, satu itu tanah deh. Tuku pindah kalau tuku gede kan ternas iwo. Sing kondi. Nah, ngeten niku jerone niku asal dinaken apa boten? Lah iki lho. Iki mungkin kaitan najis kali boten. Kalau ukurannya iwak itu kecil, niku dipangan kabeh asal sak ini. Tapi nek iwak niku besar, boten. Ukurannya besar, wong bijine normal. Wong bijine normal, niku loro ngaten iki termasuk cilik. Biji sak kula nggih sak umur sampeyan, ora biji tak pas siji kelas kita lho. Sak umpamane ora sak tak arin ngoten niku lho. Sak baika ngoten niku lho. Ngaten niku seneten iki niku normal. Ngaten iki namine cilik. Sehingga sampe langsung gula ora usah digolek berapa-berapa. Tapi nek wis telu, niki ukurane gede. Kita bener beli. Ukuran iwak cilik niku nek ukurane rong biji iki ukurane iwak cilik. Sampeyan langsung goreng, tukune benas langsung digoreng berapa-berapa. Ora usah bersih dulu. Tapi nek ukurane iwak itu gede, ukurannya gede itu kita telur biji ngene iki lho. Nek telur biji ngene iki atur di bersih dhisik, dibelek bersih jenenge enten najis. Batane halal, tapi jerone itu enten najis sing kudu diilang. Paham? Ukurannya kecil, 2 ke bawah dikit. Jadi nek teri sapi tunggalane, ukuran betul-betul kok teri iwak cilik-cilik yang tadi gue nggih, misalnya sedikit gilih-gilih tapi akeh ning seni lho. Ngaten iki sinten iki berapa-berapa langsung digoreng santap. Tapi kalau ukurannya besar, segini, itu ukurannya besar. Apa meneh lebih gede, umumnya diamet, apa meneh nila. Ukurannya tekan semeter iki. Ngaten iki pripun? Jalannya harus dibersihkan dulu, di kotoran najis itu dihilangi, lagi dimasak, terus tukune oke, baik itu. Jadi selain daripada manusia itu tanpa mengecualikan walaupun ada ayat seperti itu tahu. Terus selain daripada iwak dengan ketentuan iwak laut, iwak gayu, niku seperti itu. Batange niku wau tetap halal, tapi di dalam bata itu ada najis halal. Oh betul sebelah iwak itu betul. Nomor kali roh itu darah, wadamu lada gede kejawi rohipun badan piyambak ingkang medalipun boten sebab pendamel. Ana gede ning awak, lik metu gede ora sebab dikukur, ora sebab dipleting. Ora sebab dipleting iki boten. Metu dhewe iki. Umpamane ngeten niku duduk metu dhewe, mlepet dhewe ketok abang, tapi niku gede. Kejawi gede sing niku wau, lan medalipun boten saking bolongan ingkang terus, bolongan asli. Boten saking bolongan ingkang terus. Kados dene bolongan sing terus mripat, irung, telinga. Sinaosa sak sapunipun malih rupinana, sak sapunipun malih berubah bentuk berupa nana. Mila roh utawa darah kasebat kalebet najis mabuk. Selama darah ini wau boten krono berangkat gede sampeyan awake dhewe itu, tapi metu dhewe ketemu. Terus itu gede, nadar gede supaya itu. Gede supaya itu. Bener. Pokok niku mek ngeten niku tok niku namine napa? Namine najis. Tapi makfu. Najis sing gramul. Lho kok toh najis kok lagi iki. Nah, iki berkaitan kali iki. Sampeyan kalau duwi nanti kitab sing menjelaskan tentang al-mahfuat an-najasatu al-mahfuat. Jadi 7 tahun atau 8 tahun kula niku wis tau ngaji niki teng lantai 2 putra sing njaluk dulu tak iro kali Poni Tuyan kali Fathil Jawad namanya
Kitabnya tulis kitabnya. Kitab Fathul Jawad. Tulis kabeh. Kitab Fathul Jawad menjelaskan tentang najis-najis yang diampuni, yang dimakfu. Fathil Fatah Jawad tanpa takhir, bukan takhir, bukan al-jawad, bukan al-jawad. Kitab Fathul Jawad, kitab yang menjelaskan tentang hal-hal najis-najis yang diampuni. Berarti nek aku ya dihukumi bukan najis. Walaupun itu najis tapi aku apa-apa. Nah, di dalam kitab Fathul Jawad itu kan jelas piro, boten kagel. Sak nopo nggih? Sak kitab taklim. Kitab taklim sampeyan. Kitab kuning yo nggih, boten taklim maknane. Kitab kuning, kitab ini gede sak kitab kuning. Nah, kitab taklim misalnya. Di dalamnya yang berpetu dan berpetu berarti harus gitu. Dan berpetu berarti benar. Di dalam kitab Fathul Jawad itu menjelaskan 66 kasus. 66 kasus berkaitan dengan najis yang makruh. Najis makruh itu berikut. Ini kasih kalian ini, kalau kalian sarang kalian kopi itu dunia, bariku, rampung, saat itu ngaji Fathul Jawad lantai 2 minggu. Peserta ini pertama kali kuasa saklas sebelah suwe-suwe dari Pak Imron CS. Terus ini udah goyo-goyo kan dulu ya. Tapi insya Allah Pak Imron tasnya ya, tasnya ada tapi yang derek kita boleh dari itu. Kalau Pak Imron yang dulu, kira-kira ya, gitu tampil Jawad. Itu dari 66 kasus itu persatu itu dijelaskan secara detail. Termasuk ini yang kita baca nanti mungkin itu adalah arahan-arahan spiritual. Salah satunya mengenai apa nanti tentang kasus termasuk banyak darah dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Milo roh utawa darah kasebat kalebet najis makfu. Lah, najis makfu niku wau, najis makfu niku dalam arti najis tapi di ngapura. Enten makfu dalam arti najis niku makfu dalam dimakan. Najis tapi makfu dalam dimakan. Enten tapi sing wau khusus najis-najis yang dimaafkan. Najis-najis yang dimaafkan. Di dalam kitab Fathul Jawad. Kitab ini Fathul Jawad. Oh, itu gede saja. Kok umpamanya kan ono sok betul. Ya, sohibul jadul Indonesia ya. Betul. Oke. Pokok sampeyan itu mentik-titik menengah wis. Kalau tak dipukul. Kok metu titik gede titik ngeten niku wau. Niku minal ma'fuwat anha. Nggih, termasuk najis an-najasa al-ma'fu anha. Najis sing diampun. Betul apa? Lah. Tapi dalam kita ya terus ganti. Nomor 3 nanah sami ugi mapet utawi boten ugi kita utawa toyo penting-penting ingkang gaji nanah sami ugi saka napa mapet utawa boten mapet iku mabet nabu nanah iku nabu berarti nanah sing lawas sing utawa boten nanah anyar. Nanah niku hukumnya padha karo putih. Napa? Najis. Oh. Sing nabu ya najis, sing napa? Sing napa? Ugi cita toyo penting-penting. Pentingnya nek gaten kan penting-penting. Penting-penting menane putih. Ijo bersih ngoten niku. Penting-penting ngoten niku. Niku termasuk cita toyo penting-penting ingkang gaji. Kan niku padha tapi kok dene mawon niku kok sampeyan tegal niku najis tapi nek meneng mawon cilik ngeten niku mungkin metu dhewe niku termasuk minal ma'fu'an anha.
Oke, paham ya? Itu dalam ya, contoh dan marah. Batal kita kodok itu butuh penyakit, tapi tubuh. Musibah di dalam tubuh. Waktu kamu butuh kehabisan yang kita mau. Lagi kalau batal ini jalur mulai itu menolak alam. Nomor 4, sedaya perkawis ingkang medal saking kubul utawi bubur. Nah, kalau jaminan sabila ini, betul apa? Kumpul hitam ini kumpul betul. Kumpul betul ya. Nomor 4, sekawan sedaya perkawis ingkang medal saking kubul utawi bubur sami kubi kubul buburipun Bani Adam utawi hayawan. Kabeh barang sing keluar saka dalan arep utawa dalan buri, dalan isor niku najis. Kuwi kubur manungsa utawa kewan kejaba kejawi mani saking Bani Adam utawi hayawan ingkang suci. Lan angin dituntut angin punika hukumipun suci. Jadi semua hal yang keluar yang untuk nasabila ini, semua yang keluar dari jalan dua, jalan arep, jalan duri, jalan arep, buang air kecil, jalan duri, digobiol, niku kabeh najis selain sperma utawi hayawan, spermane Bani Adam utawa kewan sing suci niku dihukumi suci. Spermane dalam suci niku dihukumi suci. Tapi nek sing najis, nggih. Jadi keluar dari jalan bersama nopo mawon. Pertama banyak laki perempuan. Itu. Ini betul mempunyai haid. Betul nikah sama mana. Tapi sering keluar nanti keputihan. Nah itu. Keputihan itu termasuk kalau jam betul. Kalau dari nasabila ini. Ini nanti sama betul. Hukumnya podo kalau barang saya keluar. Pokok selain sopir rumah itu kabel penajis. Angin makhluk benar terjadi betul. Angin itu yang penajis. Artinya apa? Sarung, kapok, sing kentutan. Kentut botut kuwi ana suarane ora rambut ora. Pokok kuwi berupa angin lho ya. Angin niku betul najis. Jadi kena ubukane angin turun tapi nani katok nani sarung niku sarung juga najis seperti niku angin tapi kok ono terus nah ini itu masalah berarti ada kandungan cair nek cair itu kok berarti itu bukan namun angin tapi kecampuran barang lain selain nah ini hukumnya yang kok kalau keputihan nah karena saya mau itu bola balik itu lebih hati-hati dalam jaga kesuciannya, lebih-lebih di daerah yang rawan seperti itu. Terima kasih. Oke, paham ya? Nomor gangsal segawon lan andapan utawa apa? Cewek dalam sak anak turunipun sinaosa wajangan kalian hayawan ingkang suci. Wal kalbu wal ibiru wa ma tawalat min huma aw min ahadihima. Anjing utawa babi, anjing seluruh jenis anjing. Kan ono anjing jenisnya anjing apa jenisnya seluruh jenis anjing itu najis. Masalah bola itu mungkin bagian najis, tapi itu najis. Segawon lan celeng itu babi. Seluruh jenis babi hutan, babi kota, babi yang lain itu hukumnya najis. Bahkan bola.
rasa anak-anak asli nopo anak hasil dari silang ono wedhus meteng sing metengi anjing jadi nih wedhus indukan wedhus tapi sing metengi majani lanangane niku anjing. Niku pripun hukume anake niku padha karo anake sing anjing. Pripun najis. Nek ibuke boten najis, anake sing keluar dari pajangane niku lho. Lanangane anjing niku keluar dadine najis monggo. Anak-anake awin ahadima sing awhadima hasil silang. Pamane niku wae nomor KB kali wedhus barangkali terjadi itu anaknya itu menjadi salah satu di antara najis mubal makhluk ini berapa nih? Berapa? Nomor 6 koan itu susu saking hayawan ingkang boten halal dagingipun saklitinipun susune Bani Adam susu saking kewan sing ora halal susune macan lho niku itu kalau susune kabeh susune macan susune kewan-kewan sing ora halal daging niku hukume najis kecuali susune manungsa ibu-ibu yang menyusui susune halal juga anak-anaknya halal dan bahkan itu adalah yang paling menyehatkan untuk anak yang masih kecil. Nomor 7 iler. Nah ini sering kasus iler itu wong sing biasanya turu iler ingkang medal saking wat sing video dereng masuk. Sing niki. Nomor 7, nomor 7 iler ingkang medal saking watu. Iler sing metu saka weteng. Wong turu, lah itu lho. Wong turu biasane iler, sesuk iler. Niku kok ilere metune niku saking watu, saking dalam, bukan dari sini mulut, tapi dari dalam. Tuh. Setengah saking tetengeripun inggih punika medalipun rumpi kuning tur bajing. Nanging tumrap tiyang ingkang asring kecobi ngedalaken iler kuning tur bajing punika hukumipun makruh. Ora iso dipekot. Hukumipun makruh. Sinaosa medalipun kathah. Dene iler ingkang medalipun boten saking waduk punika hukumipun suci. Mengaten ugi iler ingkang mamangi medalipun dipun mamangi medal saking waduk utawa saking cangkem upamanipun punika inggih dipun hukumi suci. Niki sering kasus wong turu niku nek iler ilere rupane kuning-kuningan nek anggone ya mesti basi niku didelok ilere niku medal saking pipi niki mulut utawa dari dalam cara mendeteksi pripun jadi delok sampeyan nek turu batalan apa mboten nah gampangane kok lek metu kok batalan dari dalam tidak mungkin keluar sebabnya naik ketentu mboten anu batalan mboten asal medal andikan medal itu jarang sekali. Tapi nek lek turu tanpa bantal, lamber-lamber kaya bunga wasul lho,
iler sing medal nalika turu boten batalan niku sebagian besar dari waktu dari dalam sebab niki kebawa. Kalau tidurnya niku niki rada di atas utawa malah ngadeg utawa malah ngalih mujadah ngeten iki pas bengi-bengi ngeten iki sampeyan ngantuk malah kilon lember ngeten niku najis apa boten najis sebab niku boten iler ya keluar dari serat tapi dari mulut tapi nek ana sampeyan gambar turu beta turu beta apa batal rupane kuning ambune bajin kathah metune niku sing wonten ning jero wonten niki kabeh barang kebune kene dadine najis nek mendeteksi mudah napa angger batalan nggih angger batalan batale dhuwur kok medal itu jarang sing keluar dari tapi kok ora batalan niku biasanya lebih banyak lah kecuali wong panen dicoba niku nek turu napa mesti ngiler langsung toko wis pokoke wis to ya ngiler tok ngono lho ya sak batale niku berpulau-pulau sampai beroket kabeh ngono ya kon artinya dicoba niku bukan mesti titik mesti maksud titik tertentu niku termasuk golongane barang sing mampu kon sekali lagi masalah makfu najis yang dinamuro itu akan mungkin tugas kita lanjut jawab lanjut jawab dulu nabi tahu apa dulu lah di ngaji dipahami sakit paham tapi seputar ya yang kemarin itu lagi kita hasil jadi betul sama ngaji dengan Fathul Jawad apa betul? Syarat Fathul Jawad itu nek wis Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wa, terus Fathul Jawad. Dan itu Fathul ini. Nomor 8, kok tahu? Nomor 8 utah-utahan ku buku mecah cilik. Uang muntah niku nggih nek dasar mosok muntah niku niku sing dikeluarkan ku pripun hukumipun nah niku lho ya termasuk golongan najis apa mboten ya disimak bareng-bareng utah-utah utawa gumoh niku kabeh najis kecuali gumohipun lari-alih ingkang ngingi pentilipun susu ibunipun punika kumunipun makruh dadi namung cah cilik tok cah cilik sing sen nyusui ibune terus nek metu gumohe niku kasih susu to gumohe sing cara pentil ngoten lho penting apa susu niku hukume apa gumohe akeh niku hukume makruh sampai cah cilik mesti ngoten niku tapi nek gumohe sampeyan muntah-muntah sampai paling kuning biru ijo wis ana mambu salak mambu sak menane niku pripun hukume najis saya tambah woi medal niku sing keluaran itu najis kabeh. Makfu boten ya senengan makfu dari lho ya. Kabeh kok makfu. Tengrika niku namung enten 66 poin, 66 kasus sing dijelaskan. Niku namung najis sing aku mawon. Termasuk niki wau. Niki napa? Nah, utah-utahan niku wau hukume najis. Terus sampe arep tambah iki kira-kira kok umpamane nggih teng putih sebenarnya teng mobil orang kuat nganggo AC biasanya tambah muntah siapkan lah nek muntah yang dulu itu terus gak buang ini kira yo najis sing keluar itu kabeh barang najis barang kok mungkin justru muntah kecuali muntahane dari sing nyusul baik muntah-muntahan wal itu nomor 9 arak. Nah, arak itu perkara sing ngene. Arak kuwen sedaya bahan minuman keras tur mendemi kasdodene alkohol ingkang kedadosan saking arak.
Dene alkohol ingkang kedadosan saking tebu lan si sesaminipun punika boten najis nanging tetep haram. Lah iki perbedaan. Alkohol nek arak niku alkohol niku najis. Khamr niku najis. Kemarin pun enten, kecuali khamr yang sudah isti'alah berubah bentuk menjadi cokak atau bahan bumbu dapur. Tapi saat ini cokak itu bukan dari khamr. Cokak itu memang dibuat sebagai cokak. Kalau dulu khamr yang didiamkan kemudian jadi cokak, nah itu isti'alah dari najis jadi bahan. Kasus mriki nomor 9 niku wau arak niku najis. Tur kuwen sedaya bahan minuman keras tur mendoni kadene alkohol. Nah, iki alkohol. Alkohol itu nek awake dhewe sering mendalami tentang alkohol. Alkohol niku enten alkohol sing menjadikan arak menjadi khamr. Enten alkohol boten. Namun jenisnya itu nek sekolah itu dipelajari. Sehingga apa? Alkohol itu menjadi bahan campuran. Kalau alkohol yang terbuat dari khamr memiliki, memang arak dari barang itu hukumnya najis. Memang untuk bahan khamr. Alkohol yang menjadi bahan khamr itu alkoholnya hukumnya najis. Tapi kalau alkohol dari bahan tebu, nah, saya pernah lihat nadrukis mor turko dipapangkan semuanya dari tebu itu ada yang dihasilkan menjadi gula, ada yang dihasilkan menjadi sari tebu, dan ada yang menjadi alkohol. Kemudian alkohol itu dioper ke mereka menjadi bahan salah satunya campuran bahan kosmetik, obat-obatan dan lain sebagainya. Pertanyaannya, yang dari tebu alkohol, yang dari tebu, dari bahan tebu, kemudian menjadi bahan kosmetik, minyak wangi, semprot, mesti yang alkoholnya. Ini hukumnya pripun, hukumnya suci. Bukan seperti khamr yang ada campuran alkohol khamr. Tapi untuk lebih aman, kita menggunakan minyak wangi yang murni tanpa ada campuran. Ini lebih aman. Tapi kalau sampai kita memberi bertanya minyak wangi yang bercampuran alkohol dari bahan yang suci itu pripun? Namanya alkohol. Alkohol itu bukan khamr. Ketika dihukumi suci. Sebabnya apa? Nah, bedone al-muskir dengan alkohol. Kalau alkohol itu suatu sifat, nah itu mesti semua ahli kimia nih, mesti. Mungkin itu senyawa barang tersebut. Tapi pokok alkohol tidak semuanya suci. Dan alkohol tidak semuanya najis. Tergantung alkohol dari barang-barang yang haram, yang najis, yang dibuat untuk menjadi khamr itu adalah najis. Namun alkohol yang terbuat seperti dari bahan tebu yang sebagian jadi gula, sebagian menjadi ini dan itu, dan ada yang menjadi alkohol, kemudian untuk menjadi bahan obat-obat, menjadi make up, gitu. Itu menjadi bahan pengawet juga menjadi yang lain-lain itu termasuk minyak itu hukumnya suci. Itu hukumnya suci. Namun awet dhewe untuk lebih mantap kalau beli minyak wangi yang tanpa alkohol. Tapi kok ada yang ada alkohol itu juga betul alkohol. Masih ini alkoholnya kan kita rumus alkohol ini mengandung alkohol berapa persen kan ya. Tapi kalau yang dalam minuman keras minuman keras itu alkohol yang itu semuanya najis. Itu semuanya najis. Alkoholnya terbuat dari alkoholnya yang bisa dijadikan itu khamr. Tapi kalau alkohol sebagai bahan untuk campuran make up dan lain sebagainya, itu terbuat bukan dari barang yang itu bisa dilihat kembali tentang macam-macam jenis-jenis alkohol yang banyak banget dengan rumus-rumusnya. Mungkin ada rumus-rumusnya itu. Mungkin IPA itu mungkin lepas nih. Dengan beli itu jelas tahu nih kadarnya berapa. Kalau campuran etanolnya berapa? Itu kita sangat ngerti itu. Nah, kalau selalu alam, selalu alam.
Tapi intinya bahwa alkohol itu hukumnya bagaimana? Kode itu mau. Kalau alkohol yang diambil dari sari-sarinya barang yang najis itu adalah najis, dan kalau dari yang suci itu adalah tetap suci karena bukan nomor belakang itu nomor 9 yaitu arak utawa alkohol. Dipun minum keranten mangga. Muhimah hal-hal yang penting. Paham ya? Dari hal itu wow, ini muhimah itu berkaitan kalian yang banyak itu berkaitan dengan mampu kali bermampu. Sebelum kita lanjut, enten dengan kantor betul yang berkaitan kali itu wow, yang sudah. Oke. Ini kan melalui titik mau ketabrak itu kan termasuk bangkai melalui titik kering mana? Tentunya titik kering itu titik sekolah sehat. Pertanyaan dari salah satu sahabat kita nih, wow, nek titik ketabrak itu sudah seperti ini. Tapi titik gering apa boten? Niku sampeyan saged delok celana. Gering iki wau enten hayatun mustaqirah. Sing paling pokok niku lho. Sampeyan diberi napa garis kelas tadi lho. Hayatun mustaqirah. Kok gering, saiki gering niku titik, tapi iki sesuk waras iki. Iki sesuk waras. Boten apa-apa. Kok geringe wis lepek wis apa-apa, tapi belum mati, tapi paling saja mati itu bukan beri, itu nih. Intinya bahwa hewan yang hidup itu adalah hewan yang mempunyai hayat kehidupan mustaqirah yang tetap. Titik gering kok tekan sesuk tetap awake itu saged menganalisis itu. Oh ini sesuk apa kok tak budrek meneng wae urip. Nggih. Loh, oh berarti titik itu budrek, Mbak. Titik budrek terus ternyata itu kok sehat. Ya itu ya jadi. Tapi nek titik gering iki wau, kok iki mati kok iki. Jelas kok iki mati niku. Wis kaya kono-kono ra iso apa-apa. Terus dibeleh. Niku wau, gering niku enten kaya kebutuhan apa mboten. Nah. Gering namung sudah mendekati aja. Ciri-ciri hayat mustaqirah itu pembatasannya itu kalau dikira dari hari ini saat ini dengan jangka waktu 1 hari 1 malam masih tetap hidup itu namanya hayat mustaqirah. Tapi kalau tidak namanya hayat mustaqirah, urip-uripan, urip orang benar. Ya dari putra, wonten. Buat, enten asal boleh. Wah, susah. Ayo, maju, enten, beri kok, praktik. Buat, kok dia? Kita lanjut. Nah, pun apa kita lanjut? Tadi uangnya berapa pilih tadi? Ini belum sampai tekan ilmu dulu ya. Wujud, praktek sholat, praktek mujah. Ini kasih era ke apa ya dereng pranajis iki lagi jalan mensucikan ke dereng macam-macam najis dereng. Oh ya, yang mau bertanya itu sudah dulu nanti ada sesi pertanyaan. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Muhimah itu artinya penting banget. Penting. Getihipun ulang daging ingkang tasih kanthil wonten ing dagingipun sinaosa kathah punika hukumipun makruh. Hukumipun makruh. Nanging kanthi syarat kedah boten kecampuran perkawis
suwer liya perkawis bulan ingkang lintu utawi toya biasa jalaran menawi ngantos kecampuran kalian perkawis suwer utawi toya biasa sinaosa namung kedhik lajeng daging saha toyanipun punika hukumipun najis weru maku utawa najis ingkang boten dipun sampaikan daging nek korban engko bae to tenggen iwak iku tasene gede-gede tasene gede-gede niku pripun hukume niku gede niku hukume gede sing makruh sebabnya kalau ngilangi terus niku mboten saged kecuali nek wis iki wau kecampuran liya dadi sampean daging langsung desek-desek langsung digoreng mboten apa-apa niku suci niku langsung perlu dikubah sebabnya nopo sing teng jero niku wau makruh tapi kalau wis kena banyu nah niku lho wis campuran lho nek kudu kubah yo kudu resik sebabnya nek sing jero iki campuran barang liya banyu-banyu ngoten niku wau kon jawa terus niku kudu sangan tapi andekan daging basnet langsung sampean sate nek disate kan lagi berarti sih pripun hukume senajan ana gede niku hukumipun makruh nggih to yo iki jadi nek daging dibuka niku wau nyuwun sewu malah kesan dagingnya niku wau nggih kurang higienis kok kata niku lebih nyaman enak lezat niku kasih kurni lho hukum niku pripun ana gede itu kenapa pokok ora diambil gede lho asli lho beda kalau awake dhewe tangane kena gede dibeberke daging niku pun beda hukume sing asli nempel daging sing ketempelan gede asli sing iku terus awake dhewe bakar terus awake dhewe santap hukume pripun niku ana gede niku gede makruh jadi betul apa bisa juga Kontrak salinipun malih toya ingkang owah abrit jalanan kedamel munggah daging punika ugi weru makruh boten dipun sebutan kejawi toya ingkang dipun masak kalian daging punika sinaosa owah kathah jalanan senajan owah kathah jalanan gede hukumipun aku keranten rekaos anggenipun ngerso niki artinya harus jangan atung saya arep kan jadi kan bar niki wong kan terbukti gitu dan ini niku terbukti niku gule santen kemudian santennya kok berubah wis jero lho wis jero boten nek campuran jowo boten jero terbukti ngeten niku wau kok berubah merah pripun niku hukume boten apa-apa makruh artinya nopo niku ana campuran gede sing saka daging niku wau hukume boten dipun hukumi najis ya makruh itu yo najis tapi tetep digaku tapi nopo ora iso kon kuning resik sampai paling putih siji itu bener-bener itu termasuk angel data kok adegan saged dadak aku dikumbang nganggo sabun nane rasane daging dadi tahu kok bener omah daging ben terus daging malah dagingnya dadi tahu dagingnya isi halal gitu belum tentu ini sering ini sampean dasar kulineran sate tongseng sate mudalane termasuk iki hasil kurang bulan itu sampai duduk sampai itu yo nopo nek nanti daging itu malah hilang nek nanti daging itu malah hilang malah kadang-kadang terbawa oleh air ritual itu mau berhukumi nopo hukumipun nomor kali gede utawi perkawis najis itu ingkang kedamel medel niku napa nggih pewarna medel utawa ngabritaken pakaian utawi kain pewarna niku medel utawa kain sanesipun ingkang kain kasebat dados abrit jalanan saking gede punika caranipun nucikaken cekap namung kahanan najis kabucal dados kantun rupi
labet utawa asar. Kantun rupi labet utawa asar. Lajeng kain wau dipun grojok toya biasa sehingga bersih. Lajeng kain kasebat sampun dipun hukumi bersih lan suci sinaosa tetep abri. Mesti dipaham. Mesti dimuat. Kasrane tunggu ngeten. Awake dhewe kopiah utawa rukuh utawa kok kena getih. Kaos kena getih bar ngubah, bar nyebleh. Sarung kena getih bar nyebleh, wedhus kurban plek getih. Wis sampai klambine sing kena getih niku rupane abang. Oh, rupane abang. Terus dikumbah. Sret. Getihnya hilang. Getihnya itu lho tempel-tempelnya hilang. Tapi labete asare warnane masih ada merah. Tapi merah itu cuma sisa-sisa labet saka darah. Niku pripun hukume? Niku hukume mboten napa-napa. Sebabnya niku mboten saged ilang. Hukume senajan esek atas warnane darah termasuk warna. Rasane ora ono. Bentuknya ora ono, tapi warnanya ono. Kudune sifatnya najis kan enten. Kudune dihukumi najis. Tapi dalam hal itu teriki hukumipun makruh. Sampai sing dihukum sing tadi putih sing dihukum korban ijo putih sampe munggah mawon nganggo sabuk biasa ngoten niku. Sepisah diduteni di kok ora ilang-ilang tetep ana abane lembut ngoten niku. Niku mboten napa-napa, tetep go salat. Niku najise makruh. Paham? Nah, niku lho. Niku termasuk kita kalau Jawa itu dijelaske. Jadi mboten angel kok. Mudah dan murah. Itu katanya niku. Ora yang buah iki piye? Datang kanggo apa jare pemutih kula kok ora sampe ora ilang akhire dipotong. Lah, gimana kan bener niku nggih. Klambi-klambi anyar-anyar bab iki putih kuninge abang iki ra iso ilang akhire dipotong plek ben iso nggo salat. Padahal niku hukume hukum apa-apa sebabnya terkoso abot banget dalam keadaan itu. Niku yang terjadi. Jadi terjadi wedel itu winter. Tapi dulu untuk menjadi merah niku dengan cara ngeten niku. Setelah galai dicampur terus labete ilang kabeh niku wau. Nah, niku kabeh mriki. Tapi sesune teng awake dhewe niku nalika nyembleh, nalika kurban, nalika napa-napa enten gedhe. Wis gedhe gudhe napa model gedhe gudhe sampeyan sarunge sesuk nang utawa kanggo sok nang didepan abang. Sampeyan wektu niku nggih sampeyan ilangi mawon. Kubah, sampeyan kubah kota enten abang-abang bekas. Bekas niku asal labet saka gedhe niku mboten napa-napa. Oh nggih. Oh. Nomor 5. Nomor 3, gedhe ingkang kedadosan utawa malihan saking puwanipun Bani Adam utawa hayawan ingkang halal dagingipun punika suci hukumipun. Gedhe yang terjadi dari puan utawa malihan saka napa puan saka susunipun Bani Adam utawi susunipun kewan ingkang halal dagingipun punika suci hukumipun. Jadi sing dari puan itu terus menjadi abang, bukan getih dari getih itu bukan. Puan didiamkan menjadi merah. Merah. Nanti itu hukumnya, niku hukumnya suci. Bukan terus getih kaya hukumnya gitu. Niku cuma berubahnya puan, berubahnya susu menjadi kemerah-merahan. Hukumnya pun suci. Oke. Nomor 4, gedhehipun hayawan alit-alit kados dene tinggi, lemut, tumo, tuwek sanesipun punika menawi namung sekedhik hukumipun makruh. Dene menawi kathah hukumipun najis boten makruh. Dene ukuranipun kathah utawa sekedhikipun punika miderek kaprah utawa miturut urfinipun kathahipun wong utawa umumipun manungsa. Anggihipun masane upami batas kathah
punika sak mripat ayam. Nah, iki. Gede kewan ingkang alit-alit nyamuk, terutama nyamuk. Nyamuk ujug-ujug nempel, terus metu gede iki nempel. Pokok cilik, pokok ora tabet lho. Tapi nek nyamuk nempel sabian kalau nonton keluar dari gua selera ya kayak biasa jadi mau alam iso mati kok gitu nyamuk sing metu gede ngene iki metu dhewe bar nyokot dhewe metu dhewe iku hukume maksud tapi pokoknya stabil tapi nyamuk ingatan iki bar nyokot loro sampe tabet plek lah niku saka perbataan sampeyan ceplek niku gede luwih maksud najis seperti ini, liku-liku ukurannya makfu niku sepinter, niku nek setiti niku cilik itu bener gede ukurannya gede nopo cara wong umum, iki ana gede setiti nek cara barang itu sepiro cilike kira-kira gedene sak gedene mripat titik lah kita cerita sak kuku ngene lho kok gedene sak kuku niku termasuk kata sak kuku luwih niku kata mboten aku tapi nek kleting nempel titik-titik ngene niku wae niku mboten apa-apa pokok niku kudu ditabur ben nanti dhewe wis apa-apa tapi biasanya utang itu berkata lho nek kata nggih mboten nggih tetep dikubah tapi najis niku wae makmur niku wae nek cilik-cilik nyetit niku tapi nek mboten kok kata ukuran kata ini paling ukuran itu gede sa mripat titik ngoten niku sampai mripat titik niku hukume pun kata gede sak luwih niku sak isor niku cilik niku termasuk nek kata boten tapi medale tiada ora sebab ditabur nek sebab ditabur itu bisa pletik gede Pletik gede ingkang wonten sandhangan sinaosa upami dipun kempalaken dados kathah punika hukumipun makruh. Pakaian niku saka jerone sampeyan ngeten niku. Kan kadang ciri-ciri ngeten niku. Kok ciri-ciri tapi rukun kathah ciri-ciri. Selama niku masih kecil niku boten apa-apa. Niku makruh kabeh. Tapi nek wis ana sing gede jadi gede, kalau wujud ngeten niku, gede. Nah, wis gede hubungane mboten aku. Selama iki cilik-cilik, senajan kok kata. Cilik, tapi kata lho. Niku hukumipun makruh. Oh, Singapura mboten apa-apa. Jadi ora apa, tengah-tengah Islam kok niku medal, mboten apa-apa. Gede gusi, lah sing ora ada napa YouTube. Apa jenenge? Gusi bergigi mulut gede gusi ingkang dereng dipun kemoni durung ketemu durung dipun kemoni punika hukumipun makruh kagem salat niku mau ana gede tapi niki mau niki nek niki betul gede pokok gede sing dereng dipun kemoni gede niku hukumipun makruh. Jadi nggo salat aku salat mboten makruh kagem dahar. Tapi nek berarti kaya tergede terus awake dhewe dipuk krupuk, dipuk tempe, klik mangan campur gede sing teng jero niki mau dikemoni. Niku mboten asal. Padha wae awake dhewe mangan. Nah, tapi nek digo salat iki ana gede, jelas ngerti ana gede, durung dikemoni, tetep salat boten napa-napa. Iku sebabe minal napa? Najasa al makruh najis sing dingapura sajroning salat. Bar salat lagi kemu diresiki. Kok pokoknya tengah-tengah salat ora usah batalke. Sebab iku boten batalke. Cukup diampet lho, diampet teng mriki. Tapi biasanya boten ya ditokne, sambil ditokne sing metu. Tapi makruh untuk sholat bukan makruh untuk dimakan. Bariku terus ana gede ngeten iki, sampeyan diputelo mangan sak jerone
gede niku ana kepiye niku padha wae makan darah. Repot kamu dhisik dam gede kamu sawise resik langsung makan darah. Paham ya? Paham ya? Betul nah. Muskil betul ya? Dene menawi ngelak idu salatipun boten sah. Dilek lho nggih, boten tokne lho, dilek. Dene menawi ngelak idu sing kala gedhe niku wau. Dene menawi ngelak idu salatipun boten sah. Awit nami nedhok barang najis boten sah lebetipun salat. Ugi menawi pinuju siang punika siangipun dados batal. Lan malih kagem tiyang ingkang getien gusinipun, gusi niku bijiripun saderengipun ketemu dipun haromaken dahar lan wuju kejawi kagem tiyang ingkang kecobi asring ngedalaken getih ing gusinipun. Punika hukumipun makruh. Nek pancen lesor diampet ngoten niku. Boten saged diampet. Nalika salat niku untuk getih pun dene mawon aku delok. Nah, delok kok wae arep mangan. Mangan barang niku batalke salat. Semasa batalkan poso niku batalkan salat. Dadi mangan. Ya. Delok niku bener, tapi didiamkan mawon niku boten berarti awake dhewe menang. Nggih, dene menawi ngelak itu salatipun boten sah. Itu jelas ana getih. Ana getih mriki. Itu sing ana getih niku lho nggih. Boten itu sing teng mriki. Boten itu sing teng mriki. Nek sing teng mriki niku termasuk bagian dulu. Bagian. Tapi ngelake ana najis sing teng mriki. Sing ana getih niku wau sing dilebokne ngandung getih najis melek najis niku wau sing batal. Kejaba pancen tiyang niku saged metune terus saged dianggep kejaba penyakitan. Memang penyakit dene niku sering enten niku. Boten saged di nang kejaba ngoten niku. Niku boten apa. Nggih, lebih jelas sampeyan nek kon nang sibule nang kasus dulure tapi Jawa niku. Iki sebagai besar iki kan kita tapi Jawa, betul Jawa tapi Jawa. Nomor itu nanah utawa getih saking wudun utawa tatunipun piyambak punika menawi medal piyambak. Medal piyambak betul planet. Medal piyambak tanpa dipun planet plotok, nah tadi diplotok. Sinaosa kathah hukumipun makruh. Sauger boten merembet datang lintu-lintupipun. Boten merembet datang lintu panjenengan tatu wau. Tuwen boten kedemugen kemasukan kecampuran, boten kadamugen perkawis cuwer sanesipun sinaosa perkawis cuwer kala wau suci utawi kedugen najis lintu sinaosa medal saking badan piyambak kejawi menawi getih wau teras drewer sehingga angel-angelipun ngreksa wujud. Nah, wujud sing wujud niku. Wujud apa? Asal lebih batal. Lebih batal. Batal niku kepala digulung-gulung. Getih utawa nanah utawa sing medal saking wudul utawi tatu piyambak niku pokok boten diplotok metu piyambak. Punika menawi medal piyambak boten diplotok sinaosa kathah niku hukumipun makruh. Boten napa-napa. Nalika salat sret ujug-ujug medal piyambak niku hukumipun makruh. Boten napa-napa. Sauger boten merembet dateng lintupipun panjenengan setatu. Pokok kesekitaran niku mawon. Dene wis nyateng ngoten niku dari kapan metune. Kapan plotote? Pokok ora diplotot nganggo tangan. Ben betul dhewe ngoten niku boten nganggo putih niku termasuk golongane
kecuali niki mungkin campuran barang liya. Barang suci liya campur dadi siji niku wae, beda hukumipun. Utawa niki wong campuran barang najis liya. Barang najis liya sing dadine campur karo prototan. Sing protot dhewe niku wae, maka hukumipun nggih najis. Kecuali pancen boten saged dirawat. Drewer kejawi nawi getih kalau terus drewer sehingga angel-angelipun reksa saya ngoten niku nggih pun maklum ya. Jadi niku enten hal-hal sing mampu atau sing boten mampu. Kata tapi sebatas teng daerah niku mawon, penting niku mawon, niku boten napa-napa. Senajan kata getihe udungan kata, pedal kata. Selama ke daerah niku mawon boten napa-napa. Selama itu tidak campur dengan barang lain dari luar atau bercampur dengan barang najis dari luar, itu betul. Kecuali di pada kata belajar terus rasa diarut-arut pun itu betul boleh, itu bekerja dilakukan. Nomor 8 tai tikus, kotoran tikus utawa kotoran cecak lan sesaminipun ingkang dawah wonten ing toya sekedhik utawi perkawis ingkang cuwel menawi prakaos anggenipun reksa punika hukumipun naku nanging aib kahananipun najis kedadipun itali laku rugiyin. Kotoran tikus utawa cecak niki tercuwer niku barangkali niku tegene minyak. Lah, kemarin terus minyak goreng sing tambah mahal niku lho. Minyak goreng kena kotoran tikus. Pancen bisa saged di dan pancen ngoten niku bisa saged di reksa ngoten niku angel banget. Coba cecak ngoten tutupi tetep enten mawon ngoten niku. Niku cukup kotorane dibuang sret. Jumlah kotorane dibuang. Minyak itu pripun? Saged kadamel malih, tetep kados biasa. Boten terus kabeh semoten niku sabar niku. Najis kabeh niku boten. Sebab angel rasa, angel wow, tai tikus, kotoran tikus, cecak tuturipun. Tapi boten namung tikus saking tikusipun. Tai tikus sing ndak bengi sok rembet-rembet tenggen dapur ngoten niku nggih. Boten ing toya sekedhik utawa perkawis cuwer. Ini wow kaya minyak-minyak ngeten niku. Niku tahu anggenipun kersa punika hukumipun. Nah, tapi sasampunipun dibuang lho nggih. Dibuang taipun ana cecak saking dibuang niki dibuang nggih baru niki minyake saged dikenali. Lho, ini lho berarti buang nggih. Tik anu netrek iku dipendhet dibuang, minyake dibuang. Nomor 9 songo. Tai utawa kotoran ulam alit punika hukumipun naku dipun dahar. Dene tai ulam ingkang ageng punika najis. Pelanggaranipun putih ulam ingkang gampil dipun itali tainipun punika naminipun ulam ageng. Kaya wae. Iwak banyu senajan tok bangkai ora badhe beler iwak banyu. Iwak banyu beler malah dipun arep beler banget niku. Iwak banyu nggih. Niku kok iwak banyune cilik. Iwake niku cilik sekali lagi. Iwake alit niku dalam najis kotoran di dalamnya niku wau niku hukumipun naku. Wis rasa dibetek langsung digolek boten apa-apa. Pokok cilik. Nek gede niku boten kudu dilangi kudu dibetek. Ten mriki ukurane gede kalih cilik niku wau dipun icali-icalipun kok gampang menika termasuk ageng. Nek boten niku alit. Niku gambare nek iwake niku dipun icali kok gampang. Berarti ageng. Nek angel dada butuh ketelitian super ngoten niku. Niku berarti cilik. Lah ukuran segampang yo kan niku 3 niki besar, niki kecil. Lah niki besar, niki kecil. Sampai ukur kira-kira gede kira-kira. Apa meneh semene iwak kepri ngoten niku. Ora usah dipeteti najis, boten napa-napa. Lah niku ana sing mancing ana iwak kepri, ana iwak ngoten niku. Kabeh dadi peteti. Gurih kabeh boten napa-napa. Sak
tai-tai nggih tai sepi sauruput cilik-cilik utawa napa jenenge niku kurang. Nah, kurang ngoten lho. Dirune teng kepalane malah tai gitu. Terus foto niku bener apa digoreng kabeh pun enak malah. Tapi kok wis gede kurang sing dino kurang iki kok. Kalau apa lobster wis gede seperti niku wau niku kotorane ya kudu diilang. Iwak berapa sing gede seperti iki ya kudu bukan diilang. Terakhir nomor 11 pletikan najis ingkang boten ketingal mripat ingkang ngingingi sandangan sinaosa pletik saking najis unggul lando punika mampu. Iki ukurane apa mripat laku ngoten iki. Ana cipratan cepet ketoke najis iki tapi mripate ora delok ora kedelok niki wae pletikane najis sing boten ketingal mripat pletik ning gone pakaian ngoten niku pripun ning gone ngingingi sandangan ngoten niku sinaosa saka pletikanku wae tapi mripat ora miru lho nggih boten krasa lho nggih tapi pletik-pletik mripate niku boten ketok niku hukum aku hukumipun nah sehingga napa riyen niku tahu beberapa tahun yang lalu niku Gus Dur ya Gus Dur sampeyan Mas Dur niku enten tiyang niku was-was banget tentang masalah najis niku was-was banget terus tanggal dari kula napa niki lho masalah tentang najis itu ngoten sehingga sampai berbagai ngoten niku wau riwil banget niku kula niki wis Gus wonten sampeyan kene ngaji kita 40 Jawa ngeten tok kita kalau nek boten tetep kula kaya kitabe lho gitu kok ngaji dhewe nek iso nek ra iso ya berarti mondok ngoten lho niku kula kaya niku 5 tahun atau 3 tahun yang lalu niku Mas Dur itu niku mau ketemu piyangan niku takon niku Mas ya itu takon ya kebetulan itu takon tentang masalah kitab sing kagem ngetokke was-was awake dhewe najis ora memperbanyak ngaji kitab Al-Qur'an sehingga keton niki niku najis makruh utawa boten utawa niki niku betul-betul najis sing diterima utawa boten utawa najis sing ora kena utawa boten niku setahun jadi kok lebih jelasin kita niki pembukaan niki wau sebelum beralih ke yang lain niki wau tasih berkaitan dengan hal-hal sing dinapura dari najis alias itu nah ya Enten pertanyaan? Anglet menawi masalah daging. Masalah daging apa? Menawi wau kan masalah daging ya ada darah. Iya. Menawi daging setelah disembelih itu ada sedikit kotoran yang keluar dari teleh. Kotoran Dari oh ya. setelah beli kan kadang ada daging yang kena kainnya itu bagaimana? Wes diubah, kenop? Belum di nembe di setelah dikelati. Sana gede ya. Oke. Tapi dari kambingnya. Dari kambing. Daging kambing kena kotoran kambing, kena tai. Ya mesti dibuka dong. Jadi buka dong. Aku rasa ayam. Pasti aku ngomong boten, boten. Niku sebagai kakak dilangi. Lan niku boten menjadi kebiasaan niku boten. Niku sebagai kasus ngoten niku kasus sing ya pas dalah niku wau. Keceblokan itu dadi terus buku sing kene blewer tiba ning daging iki kotorane. Lah iki daging sedikit dibuka. Itu kalau darah itu sedang sepakat enter. Seluruh itu. Nek kotoran tegak rambut kok. Rambut kok betul betul. Nek daging itu
Nek daerah itu menyeluruh di semua area ini, mesti ada terjadi. Tapi itu menjadi kesehatan oleh kambing, kan. Tapi nek kotoran itu namun sebatas itu. Sehingga untuk kotoran tekan daging nggak mesti bermasalah itu. Atau kotor atau kebretan atau kelobretan itu jauh kubang. Terus harus dimasak malah tekan sampai nanti setelah jadi pelayanan kafe. Gitu dia. Pembagian najis. Nah, Bapak Putri. Oke. Nanti mulai masuk pembagian najis. Sebelum kita ke masalah toharoh yang lain, ini pembagian najis punika kebagi dados 3. Nomor setunggal najis mukhafafah, najis ingkang ringan hukumipun. Hukumipun najis ingkang ringan inggih punika toya seni, pipis utawa uyuhipun bayi jaler ingkang dereng umur kalih taun lan dereng nedhi sanesipun susunipun ibuke. Pembagian najis niku dibagi ada 3. Nomor 1 paling ringan, namanya najis mukhafafah. Najis mukhafafah itu apa? Hanya 1 tok, pipis anak laki-laki yang masih kecil, yang belum minum dan makan apa-apa, ukuran kecil belum sampai genap 2 tahun, ukurannya kecil belum genap 2 tahun, dan masih minum susunipun ibu, belum yang lain-lain. Pipis anak kecil niku wau namine najis ringan, najis mukhafafah. Caranipun nuceni pripun? Caranipun nuceni perkawis ingkang kenging najis mukhafafah punika cekap dipun siram toya sepindhah. Ngoten. Jadi najis mukhafafah ibunipun utawa sampeyan sing ngomong nggih sing ngomong bayi cilik sing lagi nyusul niku wau pipis slendange kena pipis niku cukup sampeyan campur banyu niku wis suci. Mboten kudu mengalir. Contohipun teng mriki sing dalem putrane Mas Ahmad ya. Mas Ami. Itu namanya. Sebelum dulu. Hasan. Bayi tengeriki jalur laki-laki loh ya. Kok betul perempuan betul. Memang ini khusus laki-laki. Najis mukhafafah iku pipis bayi laki-laki. Sebelum genap usia 2 tahun dan hanya masih minum air sungai ibu. Kok pipis ngene niku pipis najis, tapi najisnya mukhafafah. Caranya ngilangi cukup dicampuri banyu suci mensucikan itu dicacisi klek ora kudu tekan jopo boten. Pas nggone niku apa najis dicampuri najis to. Niku wis cukup. Selendang, nah, ibu selendange popoke sing kena pipis lho boten kali nek lho nggih. Pipis bayi lanang niku wau pipis niku cukup dikei banyu. Terus kok campur niku langsung suci. Tengeriki mawon, pamrih tengeriki tengah-tengah iki lho. Boten kudu enten mengalir itu boten kudu mengalir. Sing mengalir mengke nek najisipun najis mutawasithah. Baik itu kayak hukmiyah ataupun ainiyah. Kalau direk mukhafafah. Pertanyaannya, kenapa kok laki-laki?
adikku itu kabeh atau mau apa ya kok anakku itu kabeh boten memang ada perbedaan ya, perbedaannya banyak teknologi boten disebut negatifipun kasusipun boten disebut nih kenapa itu kok ada pertanyaan kenapa kok laki-laki iya memang banyak hal perbedaan antara laki-laki dan perempuan pertama ta'aluk kesenangan uang gendong bayi laki-laki dengan bayi perempuan niku lebih banyak bayi laki-laki. Bapak atau ibu dari anak pertama mengidam-idamkan senajan ibu dari anak lanang. Senajan itu sehingga lanang itu lebih istimewa. Biasanya orang nakal, boleh kadang-kadang ini orang lanang. Nomor dua, niki ta'aluk tiang tenggone bayi laki-laki niku digendong sikit tak gendong sikit, tak gendong sikit, gentenan niku nek bayi laki-laki kata. Jajal mawon enten bayi laki-laki teng mriki, tak wedok ndok pengen gendong aku. Nggih. Jajal ana bayi loro, siji bayi laki-laki, siji bayi wedok, umur setahun. Kira-kira dosen ngendi ora lanang ora wedok mesti biasanya taruhe kata sing laki-laki berhubung banyak taruhnya laki-laki maka laki-laki untuk bayi laki-laki itu lebih ada keistimewaan PPC orang istimewa yang lain PPC sehingga PPC anak laki-laki itu mau apa yang kedua bayi laki-laki ini pun pipis itu biasanya menempat satu ini area yang minim maklum laki-laki gitu laki-laki dua garang ini nek pipis yang arep dok jadi bisa fokus di suatu tempat nek itu betul nek itu pipis yang ngarep buri terus sakit tekan ngobrol sedikit-sedikit sehingga ini di sini wow sebagai harus selangi sehingga mereka itu kan di andai kan itu najis harus dikopakan itu mereka itu kan kan nomor 3 ini misalnya dapat lihat lagi kita berdiri itu jawabannya ditulis seperti itu kata ngambilnya lebih besar nanti. Terus yang nomor 3 itu ambune. Nek bayi laki-laki tidak sebau bayi perempuan. Bisa dibuktikan. Pipis bayi laki-laki tidak sebau fisik bayi perempuan. Dan lebih cuek, orang lebih kental. Dari berbagai hal seperti itu, para ulama sepakat bahwa mukhafafah ini hanya khusus bayinya laki-laki. Ora usah takon hadis. Ini betul saya takon. Sebabnya apa? Ilmune ibadah niku boten nganggo hadis tapi nganggo fikih. Ingat. Jangan sampai kita itu terpancing dengan orang-orang sebelah. Kadang-kadang tanya, nanti hadisnya, nanti Qur'annya, nanti hadisnya. Kalau masalah ibadah, masalah syariat, kita tanya pada ilmunya. Ilmunya apa? Fikih, takon fikih, pripun hukumipun. Bukan tanya tentang hadisnya mana. Kita jangan sampai terbawa dengan orang-orang sebelah. Ilmune kusine ibadah itu ngaji, fikih. Nek arep ngerteni hadis, mungkin mustalah hadis, macam-macam hadis itu. Nggih. Niki jenisnya hadis soka, hadis nggih. Kita dalam hal fikih tidak butuh hadis. Butuh apa? Kitab para ulama. Niki sing awake dhewe jangan sampai terpancing lho nggih. Lho kadang-kadang iki hadis ora ya. Sehingga ora ono kita paman. Ingat, bolak-balik kalau sampaikan Imam Bukhari, Imam Muslim yang sekali bersyaikoni dalam hal hadis, dua guru besar dalam hadis, Imam Syaikoni dan Imam Bukhari, Imam Muslim itu dalam
ibadah menggunakan fikihnya Imam Syafi'i, bukan menggunakan hadisnya miliknya. Padahal paling sahih. Ini lho betul. Nek wong saniki kadang-kadang ngerti hadis loro, kadang-kadang terus tidak membenarkan padahal tidak membenarkan hadis yang lain. Imam Bukhari setelah Imam Bukhari, Imam Muslim masih ala madzhabil Imam Syafi'i. Iku nek kitab asli Bukhari itu terke enten. Namun Imam Bukhari terus As-Syafi'i kadosa madzhab Syafi'i. Jadi Imam Bukhari mawon dalam bersolat, dalam bertoharoh, dalam berpuasa, haji tidak menggunakan hadisnya tapi menggunakan fikihnya Imam Syafi'i. Awake dhewe berarti boten sakon hadis itu. Terus apa Imam Syafi'i gak pakai hadis? Justru hadis Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Maliki itu lebih komprehensif, lebih cetok dari berbagai hadis, terus dikumpulkan akhirnya mengeluarkan hukum-hukum niki wau. Sing dados isi dadi awake dhewe, sumbere awake dhewe. Jadi, nek ono pertanyaan, niki hukumnya pripun? Halal apa boten? Halal. Kitabe apa? Boten hadis apa? Paham ya? Niki nek wong padha kudu ngeten niku. Ampun kaya wong mriko. Nek wong mriko kalau tidak ada hadis, tidak dicontohkan oleh Nabi, wong tidak lho, boten. Boten. Kalau tidak dicontohkan oleh Nabi, bahkan itu adalah sesuatu yang harus dicegah. Boten. Awal itu dalam ibadah pegangannya kitab, titik, tanpa tawar-menawar. Sahabat Bilal, pernah saya sampaikan, sahabat Bilal, niku lebih swarga niku teklek itu lebih swarga di sini, gitu. Teklek sahabat Bilal, niku sahabat Bilal kajian Nabi suatu saat itu dahulu kan di Bilal orang yang bersyukur. Enten kalau pemikir, Bilal. Kowe nglakoni apa? Kok aku krungu teklekmu kuwi lho wis mlebu swarga dhisik. Ana apa? Kok teklekmu sandalmu lho kuwi mlebu swarga. Mlebu swarga sak sandal-sandale kowe Bilal. Ana apa? Boten kertos kula. Tapi kula setiap berwudu ajeng. Berwudu ajeng Anda kula mesti salat. Napa? Salat wudu. Salat sunat wudu. Kalau berwudu satunya dan mesti kalau sunat kalau rakaat. Sholat murah rakaat sausé wudu dari ini kue lebih swarga sak sandal Kanjeng Nabi boten kertas di Kanjeng Nabi. Nah, niki wong kreasi dari sahabat di Bilal. Jadi kok dicontoh Kanjeng Nabi, boten dicontoh Kanjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi mau tahu sausé malaikat Jibril. Suara apa nih kok klak mereka Jibril kayak itu satu bulan. Oh, sudah takon lagi soal loh, jadi sekali lagi tidak semua yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi atau yang itu menjadi atur. Pokok awake dhewe cara ibadahe ilmune napa? Ilmune fikih. Titik. Tidak boleh tawar-tawar. Cara ngajine napa? Ngajine fikih. Tidak boleh tawar-tawar. Jadi kalau dasarnya mana? Dasarnya adalah kitab, bukan dasarnya mana Qurannya, mana hadisnya. Karena kita nggak tahu apa-apa tentang Quran dan hadis. Quran awal dhewe lagi sebatas nopo melafadzkan qiraah, belum ngambil intisari. Kaya wong niku innamal musyrikuna najriku lho, Quran iki lho, wong sing najis lho, ora berkok. Kita baru sebatas membaca hafalan mawon, gitu loh. Belum sampai mengambil hukum. Sehingga para ulama-ulama akhirnya dikerucutkan menjadi sebuah kitab karya aku mazhab Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali dan sebagainya. Ini yang menjadi aturan kita. Gak tahu dari kiwau, kabeh dari kiwau sumberipun kita. Apa buatan hadis? Ya mesti hadisnya luwe kenceng, luwe ngertos. Buatan keluar dari hadis, buatan hadisnya lebih tahu, lebih ngertos. Oh, nah ini wow termasuk napa niki wow tentang hadismu kok papamu. Lagi niki wow tentang kitab niku terangnya niku. Boten hadis, tentang kitab niku terangnya niku. Ayat apa? Nek sampe dari hadis boten enten macam-macam hadis. Bahkan yang sewu yang kunan bersumber dengan
Quran dan hadis saja, bukan yang lain. Itu saya mengatakan tidak ada yang najis mughalladhah kecuali liurnya saja. Kira betul? Oke, liurnya. Jadi nopo? Anjing, babi niku sing najis liurnya saja. Sebabnya terlihat liurnya sing tertulis. Yang lainnya tidak ada. Ini belum memahami cara mengambil hukum dari itu. Berarti saat ini awal dhewe nopo sumbernya kita itu adalah kitab. Al-Hadis, kalau betul paham hadis dalam arti hafalan cuma hadis 1-2 atau menyimpulkan itu betul sampai. Bukan loh, kalau kasih kita itu ditakon ini. Kuncinya ibadah itu dengan ilmu fikih. Titik. Jadi awal duit jangan sampai termakan dengan yang kedua. Dikit-dikit mana hadisnya, akhirnya doa atau sokeh atau bagaimana. Kita nggak usah tertarik dengan itu. Awal duit pokok ngaji terpodok, ngaji kitab sing mutabar, insyaallah selamat dunia akhirat. Itu. Nomor setunggal itu tentang najis mukhaffafah. Paham? Cara ngilangi kok ya? Ini harus praktek beliau begitu. Praktek itu, pamit kerja tipis setelah itu. Cara ngilangi cukup dicampur kalau bagi suci-sucikan. Saat itu tok terima cur tolong abe. Campur di sini. Niku wis cukup. Niku caranya ngilangi najis mukhaffafah. Niku mungkin gitu kalau mutawassithah. Oke. Nomor 2 najis mughalladhah. Najis mughalladhah najis ingkang aurat hukumipun. Aurat itu berat enggak? Aurat itu apa toh? Dikolong aurat. Boten, aurat itu berat. Hukumnya itu yang berat. Karena apa? Cara menghilangkan itu berat. Kalau mukhaffafah yang ringan, cara menghilangkan ringan, cukup bercampur. Kalau mughalladhah artinya aurat berat. Berat itu menghilangkannya berat. Berarti pripun? Inggih punika najisipun asu lan celeng saha anak turunipun sinaosa wajangan kalian hayawan ingkang suci. Caranipun uceni perkawis ingkang kenging najis mughalladhah punika dipun wasuh kaping 7 ambalan. Lan salah setunggalipun ambalan kanthi toya ingkang dipun campur kalian lemak utawa lebu. Iki. Jadi nomor kali niki najis mughalladhah, najis sing berat. Najis sing berat itu pripun? Najis sing berat mensucikannya. Najis napa? Najis asu, celeng, utawa anak turune, utawa hasil silang. Mau ana wedhus mana saka pasangan utawa ada irik. Nah, irik niku di nopo karo wedhus lanang, akhirnya wedhus. Hasil silang itu juga namanya semuanya najis mughalladhah. Nek najis kena najis mughalladhah. To dene klambine utawa tangane. Kena najis mughalladhah diembus asu. Pucuk-pucuk ana asu embus iki. Ilere utawa kena teles nggih, teles ilere teles atau anuse teles ngambus sikile niku kedah disuceni. Lek nyuceni pripun carane saka najis mughalladhah? Disiram 7 kali. Airnya itu suci mensucikan loh. Sekali lagi kata-kata air kanggo banyu sing kanggo nyuceni yaitu yang kemarin. Yang nomor 1 atau nomor 2. Nomor 1 suci mensucikan tanpa makruh. Nomor 2 suci mensucikan namun hukumnya makruh. Jadi sing iso dibusus suci niku pundi? Air yang suci mensucikan niki wau sing kena najis mughalladhah tangane sing gak asu disiram itu salah satu di antara 7 niku dicampur dengan lemah campur sampai butek disiram. Pertama ini biasa sisi air putih. Kedua sing kei campuran itu lho itu seret kei butek. Seret ketiga, keempat, kelima, keenam, 7 putih biasa betul nopo. Yang penting salah satu di antara 7 ikut dicampur dengan lemah, dengan beku. Atau lebih mudah niki mlebu kali.
Kali lagi banjir, kali hatta, apa panik kuning, ini gitu, ngeten kan panik kuning. Kuning sebab kecampuran cukup sing kena niku lho, sing kena tangane, sing kena abusan asu, utawa nyekel daging Mugodado, utawa kena telek iku Mugodado, sing kena niki wau disiram niku langsung rasa dicampur sebabe air kali niku campur butek langsung dibutuh mawon si ro lu pa o no tu tangane su to nek labine diubah dek dari yo dibujuk itu. Selama itu kena najis Mugodado menghilangkannya 7 kali, salah satunya minimal salah satunya dicampur dengan lemah, dengan lebu itu lemah bukan debu, bukan lebu dengan tanah. Yang lebu itu kan kotor seperti itu. Lebu itu tanah. Kotor ya, paham? Ini keriangan dewe. Itu mungkin yang internasional sebuah apa Mugodado berikut tiga. Sing nomor 3 najis mutawasito itu najis paling banyak, paling sering kita jumpai, paling sering kita praktekkan. Pada dino angger esuk ketemu najis Mugodado. Muka Pak mutawasito pipis. Bar tahun ketemu mutawasito nek. Dino terus lari kata nih lho, ketemu najis mutawasito. Oh sampai najis mutawasito lapangan. Niki nomor 3 najis mutawasito, najis ingkang sedengan hukumipun. Cara mensucikannya itu mudah, sedang, ora ringan, yang berat. Iku sedang-sedang. Inggih punika najis ingkang saklitunipun najis mukhafafah. Tuwek najis Mugodado kados to perkawis ingkang medal saking kubul utawi dubure manungsa tuwek hayawan kejawi mani utawa sperma. Arak batang saha balung tuwek rambutipun kejawi batang anak Adam, ulam, toyo, iwak banyu lan jenis walang. Lan walang getih tuwek sak penggalanipun dan lain-lainnya. Pokoknya sing kala wau pun dikatakan ini najis selain najis mukhafafah, selain najis Mugodado itu semua kabeh najis mutawasito. Najis mutawasito. Mungkin kita sering paling sering di semua yang keluar dari jalan depan atau jalan belakang, bu pipis atau bu dihol, pun rohanan. Najis mutawasito punika dibagi dados kali. Nah, makan najis niku enten bentuk niku enten kali mutawasito. Najis mutawasito dengan niku enten kali. Nomor 1 najis ainiyah. Najis aliyah niku inggih punika najis ingkang maujud saking dipun tingali mripat. Nomor kali najis hukmiyah inggih punika najis ingkang boten ketinggalan mripat kados ilas uyuh ingkang sampun garing, arak ingkang sampun garing lan sanes-sanesipun. Caranipun nuceni najis mutawasito ainiyah inggih punika perkawis ingkang kenging najis dipun wasuh sehingga ical sifat-sifatipun. Sifatipun iku napa? Warnanipun, ambetipun, baunipun, lan raosipun, rasanya. Dene warna utawi rupi ingkang angel icalipun punika mampu kados darah wau. Dene menawi najis mutawasito ainiyah punika mapan wonten ing jebrabah mester lan sesaminipun punika caranipun ngilangi mekaten. Nomor 1 kahanan najis dipun bucal. Nomor kali bekas najis dipun gosok mawi boto utawa boto tipis sepet apa?
Boten utawa sepet utawa sesaminipun dienggo ical sifat-sifatipun. Sifatipun iku rupanipun, ambunipun, raosipun. Sasampunipun ical sifat-sifatipun selajeng dipun kucuri toya. Dipun suceni, dipun kucuri toya. Wonten caranipun nuceni najis utawa sita hukmiyah inggih punika cekap kanthi ngilekaken toya wonten ing papan panggenan utawi perkawis ingkang kenging najis kala wali. Farun insan caranipun nuceni utawa ngumbahi sandangan menawi sandangan punika dereng kenging najis, sandangan kala wau saged dipun celupaken wonten ing toya ingkang sekedhik kirang saking kalih kula. Ananging menawi sandangan kala wau sampun kenging najis, sampun saksampunipun kotoran regetan saha sabunipun sampun ical, sandangan kala wau kedah dipun grujuk toya sehingga raden iku rata, digrujuk dibilas toya sehingga raden. Punika menawi toyanipun sekedhik, dene menawi toyanipun kathah kalih polah utawa langkung punika kenging dipun celupaken. Caranipun asah-asah piring, gelas, tuwen sanes-sanesipun punika mekaten. Menawi barang-barang wau dereng kenging najis, barang wau ingin dipun celupaken ing ember utawi baskom ingkang toyanipun cekap sekedhik. Nanging menawi gelas, piring wau sampun kenging najis kados dipun salak wonten ing comberan, kecereng, panggenan ingkang memper najisipun, barang-barang wau kedah dipun grojok toya, dipun napa? Dipun gebedul, digebyur, gebyur toya, dene menawi toyanipun kathah kalih polah utawi langkung, barang kala wau saged dipun celupaken. Pun niki paling kathah niku berkaitan kalih najis mutawasita. Najis mutawasita pun cetha wau, yaitu selain najis mukhaffafah, iblis utawa musim tahlil utawa najis ini wabah itu. Yang paling mudah untuk najis mutawasita kita terapi bucik karena ini panjang menyangkut dengan hal-hal yang paling krusial di antara kita ilmu paling kata supaya kita betul-betul bisa paham dan waktunya besok masih longgar. Untuk kali ini kita sampai di sini dulu, karena sudah setengah yaitu bab mutawasita dan bagaimana cara macam-macam dan najis, cara menggerakannya kita teruskan pada sesi berikutnya. Insyaallah hari Jumat setelah Jumat. Kami Pulau akan kapan yang tahunan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagai gede, isu sikil, saya betul orang kubur ini, menghati-hati. Ojo nganggo standar susik tinggi, lawan. Yang paling sedikit itu lawan. Nipu dari iso mudah. Kan, hati-hati malah standar sing orang bermain. Neklek apa? Ojo nganggo standar tinggi, lawan. Gue nyari jajal. Kanan garing, sadari garing, nanti pula, nanti sana jepit garing, ini dudukkan. Kui biasanya, gue pengen misal, munggah jadi najis. Kalau orang perempuan, orang dalam, apik malah madu, saja. Terus, kadang pengaguannya, besok, ibu sikit ora dijujung
wis nganggo sandal nganggo kaya jabur ning adane gaya sandal sikil itu tadi copot jadi kemudian dua tok belum prakteknya kemudian adanya sandal gaya harus sikil itu sekali teknologi copot jujur lagi hati-hati orang mewatan nganggo sandal nganggo gajah biar si berapa neng tangan apa selama sikil kalau gajah ini tangan dulu ini soalnya arah itu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.